Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek lho. Jagongan karo mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho takoni legit. Jagongan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim. Aku sing wedi ya. Aku ora nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Loh, kok malah sing cium tangan kowe? Aku kan paut kene SD. Iya, bener. Anak paut ya cium tangan. Mas Setio malah yo seni jebule. Kula kok kaget lho. Mas Setio jebul anake Bupati kae to. Mbok wong aku ora kenal. Berarti lek ra kenal malah aman kuwi sesuk. Ora kenal malah aman, Gong. Ya ora kenal lho. Nah aku ki malah mikir ki kok. Mikir piye? Lho jebul karo Bupati ki kenal, karo Mas Setio kenal. Lah terus aku pomon jagong tuh jagong pira wong turan bensinmu karek 15. Akhire niki sing dawuhi like kok. Lik sapa? Bose selera pemberani kok mojo gedang iki. Oh berarti awake dhewe Mas aman. Benjo kok. Berarti administrasi aman iki. Aman. Iki ra gurawake dhewe tok. Lah sapa? Ana dagelan sing urung genep ya rawuh. Sapa? Rene le cek. Wih, lah komplit iki. Komplit. Iki. Ana rene. Wah, Anu Mas, niki wau ki dugi niku kula ten transit dekne metu mburi. Nggih. Wedine didandani garing. Jane malah komplit kuwi malah nggih. Alah, Mas Uncek. Jan iki ya viral iki, luar biasa iki. Pak Yoyok kula nyuwun izin mandhap nggih. Sekedap niki mang dongane sik Piyayi Tiga. Oh nggih. Ayo Mas Petro, Mas Uncek, Mas Bagong. Kagem Dik Setio kalian Dik Siska, mugi anginipun jojodohan tansah pinanggih gesang ingkang ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, slamet donya, slamet akhirate. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin. Amin. Nggih. Mas Bagong. Bagong dongake nganggo basa Arab. oh alah agar pomonge kok paido to kok Joko. Lah ngapa? Awake dhewe murak-marik ra gablek bojo kok ndongake. Wong donga ki aja kok tonton sapa sing donga, rungokno sing didongake. Lah Lho, iya. aku mau ndonga barakallahu laka wau artine lah muga-muga Gusti Allah berkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing kebecikan. Amin. Kowe ndonga nganggo basa Arab. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Celuk. Kanggo manten lho, Kang. Iki dongane wong mapan bobok lho. Lah mantene ora bubuk metenge kapan? Waduh. Apik iki ya. Oh, metenge nganggo bobok sik to. Lah saya par turut dalan. Ah ya sing dienteni ya kuwi kok Kowe ya. yo melu ndongakno ngono. Cek. Suncek ya. Lah kula ndonga kiambak ora kabul nek ndongake manten. Lho, lah kok Ora ndonga kabul piye? piye? Lah aku seprono-sepene njaluk modot ora kabul kok. Ndongake manten iki lho. Kuwi apa dhisik pakmu ki kurang bahan ngono to, Le? Yo gak ngerti to, Mas. Kok kurang bahan gawe iki ceritane Lik Senen. Heeh. Kuwi genah Lik Senen kan ya akrab karo aku. Lik Senen sapa? Senen iki Pak Uncek. Oh, Pak. Nah, kuwi tau cerita. Heeh. Aku gawe uncek iki jane ra sengaja kok Le. Lah piye to Dik? Sirku tak nggo tombo kesel kok ngono to. Dadi iki lho. Dongakne ya. Nggih, selamat Mas Setio. Mugi anggenipun bebrayan tasapi kantuk kamulyan. Amin. Jodoh ingkang sejati. Amin. Nggih, kula mung meling jenengan kalih Mbak Siska kedah kersa nampa kekurangan siji lan sijine. Nah, Nah, insyaallah yen gelem nampa kekurangane uripe ayem tentrem. Jadi mengakui kelebihan pasangan dan menutupi kekurangan Ya, pasangan. contoh bojone Uncak. Gelem nampa kekurangane. Kaya Bojone aku karo Uncak. bojoku to, Mas. Iya, iya, iya. Bojoku gelem nampa aku kekurangane apa enenge. Oh, iya bener ya. Berarti Pancen kudu ngono. Meling kanggo Dik Setio. Wong omah-omah ki kudu duwe sangu. Sangune wong omah. Sangune wong omah-omah ki simpel cukup 1 juta. Apa kuwi, Truk? 1 juta kuwi setia, jujur dan takwa. Apa sebabnya karo bojo kudu setia? Wong ki nek setia karo bojo lho, ning ati ki sine sing bagus mung bojoku tok, sing ayu mung bojoku tok, ora ndi pikirane leweng. Sing angka loro jujur. Wong ki nek jujur karo bojo bakal ayem tentrem. Ya ta? Ya. Kula ki kowe iki iso kandhane ora iso nglakoni. Lu ngomong jujur lah wingi nyelempit kene nggon pecis e.
Gara-gara kuwi aku malah padu mbek bojo. Ngeten Kok iso? Pripun niku? bar ndereke panjenengan nika. Nggih. Kan panjenengan paringi sak yuta 500. Nggih nika teng Aja Gedang nika. Nggih, sing sak yuta kula keke bojo kula. Nggih. Sing 500 kula simpen rekake dit lanang. Oh iya. Lah kula nek nyimpen delak kula cepeke ngen petisir kaya bapak-bapak ngoten niku. Slempitke mriki. Nggih, lah kok capo Pak Yoyo. Nggih. Pas maghrib salat jamaah. Kula imam bojo kula makmum pecis kula nggo. Apik. Lah pas rukuk ngeten iki dit 500 jeblok. Lah kula batin nek njupuk dit salatku batal. Iya no. Nek rata lah kok sujud niku mbrangkang maju. Jika dit 500 niku, akhirnya padu royokan duit. Anak kula ngeten, bapak ngalah dite ben go ibu ngono. Ya le pake ngalah kula ngoten to. Terus akhirnya ngeten gandeng bar padu salate pun batal to. Nggih. Kula ngeten ayo salate baleni neh kula ngoten. Salate baleni. Ning atine sik merongkol mesti Sing bojo. merangka wong jenenge bar padu niku maca Al-Fatihah nggih kalih ngoso. Ora kena. Allahu Akbar. Aku nggih cek anyel kok, Gong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iki anyel. Lambar ngaku balap dolin. Bojo kula ngene iki. Ora arep amin. Salat kok padu. Lah kula intine kan ngene jenenge wong karo Nggih. bojo ki kudu jujur. Bener. Wong salat ki ngadep Gusti Allah kudu semeleh atine. Ya. Sing keri dhewe takwa. Takwa. Wong rumah tangga ki yen dilandasi rasa takwa, takwa marang Gusti Allah, nindakake apa sing dadi dawuhe, nyingkiri apa sing dadi larangane, bakal ayem tentrem. Iya. Inna akramakum idzaloi atqakum. Artine Sak temene wong sing mulya ana ngarsane Gusti Allah ki wong-wong sing padha takwa. Ngene iki lho. Rungokno to. Waduh. Wong sing setya. ya sare Mas Setyo bengi iki khusus sliramu. Aku ora ngewehi pitutur apa-apa. Lah ngapa? Aku dhewe ya bar pegatan. Loh, dengan pengalaman masa lalu kan jenengan bisa bisa mengambil nuturi. hikmah. Nggih. Ning ngene lho, Gong, wong atase wong kondang dagelan kondang bayare larang lho. Kok ya iso pegatan ki terus kowe nek pengen piye? Tuku no. Mboten pareng ngoten Wong niku. edan. Boten bareng. Nek tuku ning endi? Langon. Apa enek saya ngendi-ngendi wis tutup kabeh ngono kuwi. Tutup napa wong delikan kok, Mas. Piro ning Boten namung gegojekan. Nggih. Niki mesake niki lare kalih niki. Lek Mas Setia aku ora mesake Mbak Siska niki lho. Mesti wis mbaten aku seperti patung di sini ngono. Monggo saged lumengser Mbak. Selamat sukses nggih berdua nggih. Matur nuwun nggih Mbak. Bahagia selalu Mas Tio. Ya matur sembah nuwun wis pahargyan ibate kaya ngene leres ngendikane Bu Gesi, pokoke saling menjaga Mas Setyo, Mbak Siska. Wah. Jan elok. Hiburane ya pake dhewe sing asta. Pak Yoyo komplit saka Madangkara. Wah, ya kurang siji Mas iki. Apa? Mbok yo nyewa kipas kok ning kene ngono to. Nggo apa? Panas lho Mas gembro. Wong ki lek metu keringete, kuwi malah kalorine terbakar malah sehat. Nah, rungokke kae. Lah ning nek Bagong niku nek keringetan terus raine suwe blonyok, Pak. Blobor ngono to. Nggih. Ora dadi Bagong, Lah apa? dadi Upin-Ipin. Nggih. Alhamdulillah menika para tamu, para pepunden ingkang nyengkuyung paring pangestu menika kathah sanget Mas Petro. Nggih. Kanca-kanca seniman. Nggih. Wah, Cindilaras sing mlumpuk iki ora payu ta, Cah. Nggih. Ugi salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman ing wewengkon Sragen Sragen mriki. saestu komplit menika. Nggih, jan luar biasa. Ya apike seniman nu ngeten niki ketika ada salah satu teman yang punya hajat sebagai teman kita harus nyengkuyung piye carane iso ngaturake sak beci-becike ya Mas ya. Nggih, senajan to nggih namung kaya kula iki mung melune mung donga karo nyengkuyung bau ya to. Kowe iki omong kok meneng ae lingak-lingut tok wis ra ketok kok mburi. Ora omong. Ning dhuwur ning dhuwur. Dhuwur-dhuwur Nggih, ben awet ketok. Ben ketok. Teh kaya njunjung tremos. Truk Gak. ning saru Piye to? sinden lagi dahar Oh, lagi ngisor sik. Nek ning ngisor ra ketok lho Mas Bagong. Ora ketok ya, Misake dhuwur. disoting e, mesti mirsani lak ya. Di syuting tadi ya ben ketok. Apa gen ketok nang nggon debok kono wae ya, kok nang nggon debok kono. Ora. Lah ngopo? Ya pekewo. Apa ke wong apa? Wong Padalang ki lho ibarate ki Gusti Allah e kaya Wayang, heeh. Gusti Allah wayang awake dhewe wayang menungsane umate. Mosok enek Lah umat nek kok tenanangan. nek wis dikersake ya ora apa-apa wong wis dikersake kok. Gah. Rene Kersake piye? Innalillahi.
Rene ocek nenduk debok ra apa-apa lek pengen tak suntik. Mboten anu pekewo kula Mas. Wis entuk pelilahi lho. Palilah kok beli. Oh iya. Mboten kula enten mriki mawon. Ora lewat kene enek dalan. Kula ajrih mengken kualat. Aja kok beda-bedane karo Mas Kangko gelem ora gelem apa. Oh tak slentik latu-latumu lho. Kayu iki aman. Mboten kok ngaten. Kene lho, aja peh ngene kanca terus kok dagang ngono ora oleh. Mboten kok ngaten. Halah kowe omong. Apa peh iki gak sing ngejep Mas Yoyo? Mong. Ayo. Ora kok ngono Mas, iki kan Pak Yoyo ki Pak dosen. Ya, Terus padha aku wae. pecicilan nang kene. Lah nang kene wis enek sene kari duse. Ayo ta. Ora apa-apa. Pak Yoyo we ra apa-apa. Ayo. Munggah. Angkatan Mas Bagong nanti kene. Ayo. Aku ki menungso pudut. Kene lho ora ayo. Ki riyen to. Ajeng. Ndi aku sirku nyekel pupumu ngono lho sik kok. Mbak ayo peh jan sak ceplukan. Akhirnya penasaran. Karo kok gak kesrowo. Semene. Ora jempole. Ora kene lho. Kok tak munggah Mbak mawon. Iso to? Saged. Iya, hati-hati lho, hati-hati. Tak tulungi ngono lho, hati-hati kok ya malah ora. Nah ya, nang. Ya. Terus aja ditulungi. Terus aja ditulungi. Lah iya tak tulungi ya. Alah, ya. Alah. Amit sewu le. Amit sewu le Pak Dalang. Wayange kudu manut karo dalang lho ya. Nggih, Lek leres. gelem munggah ning debok ngene iki manut karo dalang. Dadi kowe kudu nang kene nganti subuh ya. Ngene. Lah yang dereng metu peranen mosok enten mriki terus. Lho, ora apa-apa, awakmu dadi pilar caya ketoprak kae. Ngono kuwi. Oh, ngaten. Dadi kula sing nunggu gunungan ngenten iki. Nggih, saiki disapa para penonton. Ayo, ndang. Sugeng dalu, Bapak. Dikei background no ben apik. Nah. Wis. Ayo, Jar, lampune sing abang, Jar. Ayo sing abang. Ayo, lampune, Jar. Nah, wis. Matur le Pak Dalang matur nuwun. Ora. Jenengan pun maringi kula peran dadi memedi matur nuwun nggih. Men wayangan dadi memedi nggih. Nggih. Mas cilikno to Mas, panas sih lho Mas. Kleru posisine iki ora enek follow-ne ning kene. Kene. Ya timbang tak bianting manut to. Nggih, manut. Ayo. Astagfirullah. Mas cilikno Mas. Ayo. Nah, iki pas iki, mbagekne karo penonton. Nonen nononing. Yo. Yo. Kendalu para pamirsa sugeng lelenggahan kanthi merdika. Ngapa mripatmu? Panas lho Mas. Ayo. Rasane. Iki turbone sik kena ora ta turbone? Ayo. Deng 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 deng. Empu tong bajil. Apik mbake kira apa? Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya kemawon, para tamu, para lenggah. Nggih. Sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Kok lagi iki lho, Pak. Wayang golek wis metu Iki jane iki liburan. lakon apa to ya? Kok terus kaya ngene iki lho. Nggih. Wis ora Makane masalah ngono. Pak Yoyo urung dawuh medun ora entuk medun. Ora entuk medun. Lah nek ditutupi kaya ngene lho, Mas. Malah aman ora kepanasan kok. Aman kepiye aku malah dikira entut. Lantut. Lah nek swara renek ujut iki. Eneng suarane, enek wujute sampean ya. Wis kono jagongan Ayo. karo Pak Yoyo. Ayo. Cah bagus. Sampun kelas pinter. Paut, Pak. PAUD. Nggih, Pak. Apakah kepanjangan PAUD? Paut kuwi papa udoh. Oh, salah. Nggak Apa, boleh. Pak? PAUD PAUD. itu apa? Apa Mas Pedro PAUD? Pendidikan anak usia dini. Nah, usia Oh, dini. niku to. Kula Nggih. pinten papa udoh. Udah tak sampluk latu-latuku ora. Sekarang umur berapa, Nak? 4 tahun. 4 tahun. Iya. Besok kalau besar pengen jadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Jadi apa? Mantri.
Mantri apa? Mantri suntik, Pak. Loh, nyontek sapa? Bu Keksi. Tak keprondasmu kuwi bojoku. Napa Sapa piye? sontek karepmu piye? Ora kena ngono kuwi. Aku arang-arang nyontek kok. Arek kok suntik dhewe ora. Lah suntike bapak pun lemah kok. Ya ora kok tak go ngene mak era to. Nggih. Elok. Keteran mama diteran Pak bojoku lho repot kok. Repot ya titip ora. Titip ra ndedit kok. Nyilih kancane. Titip aku nek repot. Emah, kowe ra titipe ngethek kae kok. Lah aku piye sing ra duwe? Lah apa meneh kuwi garangan. Kowe ngerti ta lek ngene biasane wayang golek tau mirsani. Leres nggih. Wayang golek saka Wayang Sunda. golek, nggih, Ya bentuke saking kaya Jawa Barat. kaya jenengan ngene iki. nggih. Lek wayang kulit ngene lak ngene iki tak cekel ngene iki ta. Cekel niki. Lek wayang golek kan tak rogoh kon jero. Dadi Nggih. kabeh mau lak ya. Iki lho nyekel gapite ning kene iki lho. Oh, ngaten to. Iya. Ngopo, Cek? Enak. Engkau iya, ape Cek? Nggih, Luar Pak. biasa nggih. Pripun, Pak? Kowe kaya jagoan ning angkringan lho iki. Ora. Iki jam pira kok Pak Yoyok kok kon wudu iki. Sing ngakon mutu ya sapa aku? Tapi Lah, aku- aku ora ngakon mutu. Wudu lagi teko kok apa nggen bathuk wis mampet tok dhewe santai. Ayo. Wong wis ora nek banyune. Nah, iya. Pak, Hah? kula mriki beto gandengan lho, Pak. Gandengan? Nggih. Sapa? Yang kula, Pak. Pacar kula, Pak. Sapa? Niki lho sing klambi abang niku lho. Oh, padha silike. Nah. Lah ono paranono-rono. Mengke selang ngantuk mengke. Iya, ding mesake. Ya, ya. Mengke selang ngantuk benjang sekolah. Heeh, iya. Kancamu sekolah to, Le? Kanca, kanca Kang. Ya parane ya dikanti. Heeh. Wah, Ya. apik lho iki. Ya. Kowe iki piye to cekel ngono iki lho piye lho Cak? Lah mau jambon gunungan Kato to. Ayo. Apa? Mesake. Ngono ora gelem njaluk tulung aku lho ora. Mesake. Ayo. Iki lho. Betul yangi to? Beb. Iya. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Takoni no. Namanya siapa? Namanya siapa? Legit, Oh, Legit. Rumahnya mana, Nek? Sanggran, ngerombot tangen. Sanggran ngerombo tangan. Nah. Iya, iya. Jenenge Legit. Legit. Oh, Sudah Legit. kenal ini? Belum. Oh, kok belum toh? Jare kancamu kok ora kenal Lagi iki. paut aku wis SD kok. Eh, Kanca dolanan iki kan rapati apal jenenge. iki paut kowe SD. SD. Alah alah alah. Di Legit kelas berapa? 3. Kelas 3. Kelas tiga. Kowe paut kok jangan koncone iki lho. Ora. Kowe ngaku-ngaku kanca. Aku ngomong ora kenal wong. Kanca dolan ngoten lho. Jare kamu koncone iki lho. Mas kaya ngono kuwi. Tangan SD kelas 3 kok. tanganmu do gede-gede kok. Salon lho biantre ra ukur. Dene ngomong koncone. Kanca dolan. Iki najan paut, Dik. Iki wis tuwek ya. Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek iki lho. Jagongan Iki karo mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho, takoni Legit. Jagoan. Jagoan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim, Aku salim. sing wedi ya. Aku ra nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Loh, kok malah sing cium tangan kowe? Aku kan paut kene SD. Ya, bener. Anak paut ya cium tangan anak SD. Apik kuwi tata kramane dinggoni. Nggone. Ya, Dik takoni. Legit. Pengen nembang apa? Mau nyanyi apa, Dik? Mau nyanyi apa? Sik tak mikir sih ya. Oh, Bahaya. Sik tak mikir sik ya. apa? Iki mboke ndah menyele ya cah iki. Apa ya? Capek guna. Oh, caping gunung. caping gunung. Oke, ya ya ya. Mawi bawa mboten? Nggih. Nggih. Larasnya mau pelok atau slendro? Apa ya? Bahaya. Slendro, slendro. Slendro. Madep rono, Slendro. madep Madep rono. sana, madep sana. Nah, kamera ndang. Jeng- Nah, ngono ta. Jengleng mboten? Nggih. Sing jengleng Nggih. anu nggih, diucek nggih. Sing jengleng Diucek ya. Niki napa? Niki tugu Lara karene. loro Loro karone. karone. Nah.
Pinter cah Pengen iki. delok sing Karone. cilik kaya apa, sing gembrat kaya apa. Ah, iya. Ape. Mabok. Mabokmu kapan? Brot gembrot ora. Piye, Bro? Kondang bawa kondang medun e. Apa? Ngarani wong gemblot. Lah iya. Apik tenan. Iki coba, Nduk, Caping Gunung iki sisan dikersakake kalian keluarga besar dari Jakarta. Ya, Caping Gunung. Ya. Ya. Sing Jenggleng ngurut aku, Bagong terus Uncek keri dhewe. Ah, Ya. Petruk Bagong terus Sing pertama sapa? Pak D. Pak Mbah, D. Mbah Petruk. Pak D. Pak D. Pak D. Kok Kuwi ditiru? apa? Ini namanya Oh. Upin Ipin. Oh ya. Ini toh. Heeh. Ini ndas. Ya. Mustaka. Kowe ki ngajari Ini tenanan namanya dikira. irah-irahan. Yang modet itu antena. Heeh. Saben bengi Elak. ya. Iya, bener. Ya, Truk. Yes. Gimana, Dek Legit? Gimana? Kerasa enggak Pak D. Petruk? Ya sidik. Yes. Loh, ya sedikit. Ya sedikit. Aku gede. Genti Kak anu Pak De Bagong. Pade gembrot. Oke Pak De Gembrot. Tapi ki kau roboh gak sih? Lah, Aduh. Iki Lek wewe kemenyek. mudeng. Piye? Iki sing Betul nggak mikir. sih? Gimana? Awake gembrat ngasihan klambine gak muat kita. Seneng ana Pade Petruk kuwi lho. Apa eneng gaweke seragam kancane kok ukurane dinutke awake kono. Ah, kayak ketake cilikane Birgita yo ngene iki. Jek ape niki Pak, wong niki mboten meler kok. Oh, melah. Nana, yo. Yen memajang mengkaro janur kuning. Loh samar yen panggunge amblek. Ora. Dadi jerit. Ora. Wis kowe nyawang Pak D iki karo Pak D Petruk kebu karo sapi ngono ya. Kowe karo diuncek letonge. Malah kuwi kena nggih rabuk ya. Ayo uncek genti. Loh, iki genti ya. Kosek kuwi lho. Ki oleh Ambu tonge kula gak letong, Loh, ambu kula wangi kok. Iya. Oh, ambune wangi kok ya. Kudu letong kok ya. Telek kok. Piye to iki ya padha ae kok. Oh, padha ta? Aku garo. Karo kok teko kene. Saiki gilirane diuncek sing Jenggleng. Kembang ya. Minggir. Ayo tuwek-tuwek minggir. Wujuh. Enggak. Jengglengmu kon dhuwur, jengglengmu kon dhuwur. Kene. Lah wong madhepe rono lho. Iya ning kok kono jengglengmu. Lah, Repot tuh. Kembang wae weton guna Iya. Ora kaget, Nduk, karo jenglingane Uncek. Nggih, mboten kaget kabeh, Pak. Kaget kabeh. Nggih. Iya. Kaget kabeh, Awakmu Pak. iso. Iya kan harus slay. Iya. Slay. Sini ya kamu. Ayo. Sele. Udah salim Pak Yoyo belum? Kakak. Dereng. Oh salim Pak Yoyo dulu, salim dulu. Awas. Ini berbisa loh. Berbisa loh, awas loh. Gak mungkin, Pak. Dah. Ndah. Wah, iya ayune. Pak anu to seniman ki, Bapak. Bapak asmane Boten sinten? Bapak dekor. Hah? Pengusaha di. Dekor. Pak Dekor. Oh, Pak Dekor. Ah,
Ibu Ibu presiden. Rias Manten. Oh, Ibu Rias Manten. Ibumu namanya siapa? Ibu Suci. Wah, lah kowe ki anake Suci toh. Oh, Mbak anak Suci Vita Dewi. Suci. Suci. Suci mbokmu kan rada kocelok lho, Nok. Suci. Mbokmu kan rada kocelok. Gak boleh ngece wong tuwek. Oh, Lah, wis ditambahke. Wis ditambah, mbokmu wis ditambahke koceloke. Oh ya Wis. wis. Nek bapakmu Pak Agus aku kenal. Wonge Kok kira mbokku Miring. Suci Ora pareng karo Bu. Ora pareng ya. Ora pareng kok karo ibu kok Suci gila miring. Lah kan aku kan ngomong nang Ora, iki. iya. Iki gak SGM tapi wilaras. Oh, wis waras. Waras. Wis waras. Mbok ora gila kok ngomongke gila ndak boleh ya. Heeh. Syukur Lah iki lho sing pertama kok. Tenan ana ora cetha wong tuwa kok. Kajane apa mbok iki ngopo? Edan. Mandak. Nek kan ra gila. Ayo. Ibuku kan waras toh. Iya, iya. Dia juga punya kelebihan loh Mas Yoyo. Nggih. Bisa melipat-lipat tubuhnya. Iya toh? Nggih. Ah. Ayo Nok, tunjukkan. Pegel. Tunjukkan Kak. Pegel. Ayo buka. Ngopo kok bacot ngene iki kok apa? Melipat. Pegel lah nek pegel aku tanganku nek pegel ngene iki. Oh, alah nari iki mau bacot pegel ngene. Ayo coba awake dilipat. Terus. Sik balane sik piye? Lho, ora sakit kuwi. Oh enggak. Ayo yang lain mana? Yang lain. Kaki, tangan. Aja dibuka. Ora wis nganggo katok kok. Oh. Ya, Santai gimana? wae wis kabeh kok. Wah, luar biasa bisa iki. Tepuk tangan Oh. kanca-kanca. Kok kaya ngono to, Nduk. Ada lagi. Apa? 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 Pak. Wah, enek suarane. Suarane. Lho kok patus. Kok beda karo ngene bojomu ya? Iki muni maktuk kono ya. Bojoku piye? Bunmu. Wah. Luar biasa, Nduk. Elok-elok. Yang ngajarin nembang siapa, Nok? Pak De Bagong Kendang. Oh, Pak Bagong Oh, Kendang. nggih. Bapaknya Mas Pandu itu. Nggih. Iya. Dilanjut. Dan Sapi tang. Panas. Panas. Panas udan panas udan aling-aling caping gunung Capek. Gunung-gunung tapi sapi gunung. Pari Anda. Iya. Parian. Parian. Oh, parian, monggo. Coba parian. Wayang golek Wayang golek linggih ning dingklek linggih nang dingklek. dalange tuwek Dalange sine tuwek. cilik Dalange tuwek Penyanyi cilik. Ini cilik. terima kasih. Ora apa-apa tuh, Pak. Nika mboten tuwek. Pak Yoyok nika mboten tuwek nggih. Lah apa? Sepuh. padha wae padha wae sepoi kambek tuwek iki padha wae Nah, Iki wong ngajari iki bantah to. iki nek dibojo sok ben sing lanang mingket sithik ngono teh. Nanti. Ayo, lanjut. Najan. Nadian wadon sarta Suara suling komandan suarane. Ali kulan maksudnya ning kalakon
jadi apa, Mbak Legit? Belum dipikir. Oh, belum dipikir. Iya. Sini tak Bener. tak lapi kuwi. Heeh. Mesakne ora gelem. Sing kuwi kan ketok mesra ngono kok malah. Ya mesti gila. Oh, iya. Ketingale ngaten. Langsung langgamnya ya. Langsung langgame. Eh. Yo. Ya, Dek. Jan. Di zaman bergelingan Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Gendul Legit luar biasa iki. Multi talenta elok tenan iki. Jos. Pinter sekolahe Mbak Legit nggih. Tercapai cita-citanipun. Nggih, nggih penyamangan sampean nduk men saya sregep le sinau, sregep le. Nah, kae. Apa kuwi jenenge? Timbali Pak Yoyo. Nyaket Pak. Belajar tentang sindenan. Pak Yoyo, nyaket Pak Yoyo. Nah. Nyaket Pak Yoyo. Ayo. Nah, nyaket rene. Mriki lho ngarepe Nah. Tante Umi. Nggih, niki tanda tresna mboten kok kula men jenengan niku terus kami bandanen matre mboten ning tanda tresna saking Pak Dalang sing kok arani tuwek mau lho ya. Iki pinten niki? 200. Pinten? 200. Sik kelas 3 ngerti dhuwit wisan sampean lho. Nggih, niki kangge jenengan nggih. Matur suwun, Pak. Heeh. Salim dulu no. Salim. Foto promone genep suwun, Pak. Saiki ditakoni Pak Dalang nyauri, Pak Dalang tuwek apa nom? Rada 6 sithik. Nah, rada nang sithik, sing penting ora tuwek ya. Ya, tuwek sithik. Ganteng apa elek? Ganteng sithik. Ganteng. Mergo dhuwit 200 apa ora tak kei mesti elek. Ning ra apa-apa nduk sampean semangatnya luar biasa, mentalnya hebat, generasi handal yang insya Allah mampu membawa Sragen semakin melejit naik di dalam kancah budaya Indonesia. Amin ya robbal alamin. Salaman karo Bu Kesi nyuwun donga pangestu. Wah, hebat lho iki Bu. Bu Kesi wis pirsa apa sing ndi? Gak enak iki kita. Gak enak. Aneh iki lho sing nomor 2 kok kene iki Bu Kesi. Nah, iki. Nah. Iki lho Bu Kesi iki. Udu. Mboten. Sing ndi nak Bu Kesi sing ndi? Nah, Senti Bu Keksi. Mboten enten iki. Iki lho Bu Kesi iki lho. Iki garwane Pak Cahyo, Bu Kesi. Heeh, ayo. Sowan-sowan Bu Kesi, Bu Kesi. Nomor 3 saking Jawi. Dihitung 3 kon jaba. Iki lho nak. Siro lu. Iya. Wis rasa nyuwun sangu, wis padha wae karo Pak Dalang mau le Maria. Ku dobel ndak apik ngono ya. Nggih, luar biasa. Jarier. Nggih. Hati-hati kok geblak ngidul malan. Ora. Lho. Reka ya ngangge dingklik barang. Ayo. Sok sing dhuwur, Nduk, ya sak meter ngono lho, ya. Dadi ben iso viral nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Lenggahe nggih demes lho lenggahe we. Demes suarane ya hebat. Elok. Nggih, Iso elok. ngepaske kon. Ini ibumu juga ikut. Ibumu juga ikut. Nggih. Oh nggih. Bapak ikut. Nggih. Bapak mana Bapak? Teng mriku ini. Oh, mendelik. Oh, ten mriko. Tunggu genset bae. Apa bumu sing nekel kamera HP iki? Oh lah ya ayu no. Oh, kowe gelem mesti. Ora. Wah, HP-ne kae iPhone to, Kek? Ketok kok kene to. Wah, ibumu sugih wis tak sangoni kowe, Nduk. Ayo. Ya ampun kok haten kok arep sedekah kok gresula. Ora guyon sida sak. barokah. Iya, Oke. nggih. Ugi menika ngersakaken Nyidam Sari. Nyidam Sari. Mengko Genduk Legit nembang neh tak salane saka tante-tantemu Madangkara. Ya. Genduk Winong karo Genduk Birgita ya, terus karo iki Lintang ya, coba men berdiri. Ayo menyengkuyung kabeh. Ayo, Mbak. Nangis sajroning atiku. Ini adalah bintang-bintang sinden Madangkara.
Ugi menika wonten ucapan saking Pak E Mbak Dian Munasiroh selaku penggemar tetap setia kepada Madangkara. Sugeng dalu Pak Yoyo nderek monitor Kuntadi Channel, selamat berbahagia kagem Mas Setyo kalian Mbak Siska. Saking Ayahe Arka. Kok Ayahe ora mbayar? Nggih. Oleh mbasane ngono to? Mbasane ngoten. Oh iya, ora apa-apa. Madiun Pilang. Sugeng dalu Pak Cahyo Kuntadi, salam kenal Bolotani Wolu Tengah. Nah, nderek nobar wonten YouTube kalih Kasmuni Karim nyuwun lagu. Waduh, nggih, mbah nuwun. Nah. Iki pamundhut saka Jakarta, Nduk, cah telu. Napa, Mas? Ngersakake Nyidam Sari. Nyidam Sari. Heeh. Ayo. Bawa nih, Mas. Unceke ngedok kaya wedi karo kaya gila karo sinden lho, Nduk. Mboten lah kula wonten mriku disampluki kok. Kene Dadi kene kula Mas. pindah mriki. Kowe iki ora Kene. ketok, mau ora ketok dikira ora enak. Kene. Niki Mbak Sita sing niki. Birgita. Oh, bir kita. Birgita. Oh, tak kira bir kita. Mari kita minum. Sing mbok minum ya apane? Ya bir to. Bir kita. Ya. Asli putih, Mbak. Kediri Jawa Timur. Kediri. Heeh. Status napa? Jomblo Mas niki tenan. Lah yang punya Jomblo petang tahun ras dadi rabi aku, Pak. Ayo tiwas remuk. Ayo. Ora masalah. Dep-dep sedekah. Durung jodoh. Sing tengah takoki cek, tengah cek. tengah Iki kene geten sama Nggih. kene. Ingkang tengah paling Nggih. asma sinten, Mbak? Nggih kula Winong, Mas. Winong. Nggih. Asli pundi? Asli Tulungagung Jawi Nong, Wetan. nong. Dalam. Ben serasi aja karo ngadeg ngono anune terpaute nah karo Nggih, ndodok. Mas. Nggih. Pripun, Mas? Asli Tulungagung Jawi Wetan. Jawi Wetan. Nggih. Status napa, Mbak? Statusnya Winong? mahasiswa. mahasiswa semester pinten? Semester 1. Semester 1 jurusan Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Jane lho Yayi kok leh halus, ayu. Heeh. Lambene Nggih, boy. ya Karo bojomu ayu ndi, Le? Hah? Karo bojomu ayu ndi? Yo ayu iki to Mas Mas. Tenan. Bojoku kena raine kemunduran kok. Mundurane pripun? Ha. Kemunduran sosial. Wong manis ki ya ngono kae. Iso. Dekik. Heeh. Kok dekik piye Ya to? bojomu ya dekik manis ra umum. Saking Dikek pipine. ora Lah ngendi? irunge ya. Kuwi pesek kuwi. Pesek. Gruwung kok, Mas. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Jumenang. Nah, kan iki. Kantosan. Anu kowe gede Kang Bakong. Lah napa kula nek emoh. Sing cedhak kuwi lho mesake awet mau pentolang-pentolong ae kok. Iki ya beda-bedake wong iki mbok tari kok terus kuwi Lah ora. ya beben padha Ya, ya, karo takoni kanca. sisan. Ya wis ale. Sinten, Dik? Kula Mbak. nggih pripun? Asmanipun sinten? Heh, Niku madhep Apa? tempuh. raine nang kene kok. Lah iya lah ngopo to? Lho kok kowe ngisor? Aku ya ngulatke rai kok. Lho kok rai nang kene lho? Iki ya rai lho. Rai apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok ngono lho. Oh iya. Mbak, Nggih, asmanipun Lintang. Lintang. Nggih. Asli saking Putih. Kula saking Jumantono Tebireng. Jumantono Karanganyar. Jumantono. Kare daleme Mas Tronteng. Nggih rada mlebu sithik. Cedhake putri. Nggih, Putrane Mas Tronteng. Iki Iya. masa anake Mas Tronteng pengendang Masa mboten campur sari gak sampun. jenengan mboten kemutan kalih kula. Lali. Lah lintang saya gede, kamu bangga cilik lho cek. Lah makane cilikane niki lho, nguyuh sing nyewoki kula lho. Wuh, Nggih, Pak. Gede pangkling tenan aku pangkling aku. Ah, iya. Pangkling tenan. nggih. Pun. Mahasiswa ya, mahasiswa. Mahasiswa. Mahasiswa, matur nuwun. Pun Padalang, Nggih. niki lagune Nyidam Sari. Damsari, nggih. Langsung napa? Sing mbawani Mas Petro no, ayo. Oh, ngaten. Nggih. Duh wong ayu. Tamatno pengrawite iki. Kene bawa kene remi karo sing ra seragam-seragam. Pepujaning ati kaya ngene wong nandhang asmara
oper Mas Bagong. Apa ta waku dhewe Oper Mas Uncek. wah balok Elok tenan suarane. hebat. Elok tenan suarane bocah iki. Waku. Berarti nyolong petek tenan Lah suara. iya bocah setugel lek suarane Oh, apik. aku mau humuk kok. Lah iya. Tutuk kali. Ora sanggo watuk. Kowe iki Dadi konangan. Mas Taslim mbok sogok pira kok iso ndabingi kowe iki? Aku nyogok kono iki lho. Lah Lah, kuwi karo kono ki plek. Lho, plek piye? Sedulur lho karo Mas Taslim iki. Masa Umpamane blakone dicopot. Heeh. Iki mirip lho. apa iya? Alah kok ora percaya. Mas, anu tulung Mas, anu copot blakone sekedap ya Mas Taslim. Nyun sewu le. Nyun sewu nah, nyun sewu. Contoh ki padha ki nggonamu kaya ngopo? Lah nyun sewu jenengan. Ya gue pengen ngerti Jenengan. tok kok, Slim. Nah. Wis kaya Malaysia to wisan. Kok Malaysia? Upin Ipin. Nah, Mas mangklus Mas. Aja di anu wis ngene. Mangklus Mas. Heeh. Kula tak gandeng kene iki. Lho, kaya balak ndol. Ayo. Wis lambene uncek dasar kaya rai kaya kertu ya. Kowe nang nggon syutingan hebat-hebat. Kaya kodhok karo bencok. Saiki oper bir kita ya bir. Bir, Nah. Bir Besok kapan? Besok kapan tekan Terus. jejer lan wong ayu Pinong. Upama sira nah kodha Neno. tanpa prau sasat sarah ing celatri Ditutup lintang pambayun. Gitu. nyidam sari as marah Ya, luar biasa. Nggih. Tarikan Mbak Bir kita, yuk.